Rasakan olehku yang aku tiada kayu sayang tanganmu ku rasakan pilu di dada kasih sayangku bertambah padamu air mata merasakan olehku iki malah dong mbuh iki mak teguh iki ngopo ya kok ora semangat blas iki Sik pi. apa Kowe mau ndelok story-ne Teguh ora? ora delok ya oh apa ora dheweane kok Jare absen. Tekan kene wi. Arep ndelok arak-arak nang budur jare. Oh to, Pak. Tekan sedogan. Rasa melusul kowe iki. sapa kae Wong taklak nang krikilan wis tuwek petaklan ndak usul barang. Sing endi Pak Gus? Kowe sedibron. Piye, Go? Iki kok rada cemlang anggarane sithik po, Dit. Oh iki rada kurang ya. Rada kurang iki, Dit. Cek, bi. Alah. Larang to, Dit. Tip. Hei. Kowe tak ambung lho kowe. Dan bengi iki dhewe rasa ngoyo-oyo. Kenapa? Ha iki cepet wae latare opo banget iki kok. Nek cara wong matur aku ora bayarane. nek justru nek latare ombo iki dipolke kan Ayo dipotong gek. Kowe lek gesek bae nang masani kuline kok kowe nek terus juragan marep mateni kuline nek kowe kuwi. Ya uluk salam sik Pak Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kepareng matur dumateng pamirsa ing dusun Sedogan. Gedugan Se. Ha. Sedogan Sedogan. Sedogan Lumbung Rejo Tempel. Lumbung Rejo Tempel Sleman. Sleman Ayo Jakarta. Ayo Jakarta. Omong dhewe wae kowe rasa trigis. Injih dalu menika kula sakadang saking Surya Kawedan ingkang muncul saking Dusun Semawe Desa Sokorini Kecamatan Mundilan Kabupaten Magelang Provinsi Jawa Tengah nggih. Sineng kuyung kalian kadang-kadang Bramukadi menika Brayat Monol kadang yang dadi. Dalu menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya menika nderek ngregengaken wontenipun adicara wekdal dalu menika. Ya acarane supitan masalah. Oh supitan masalah lho. Apa toh? Ora nggo ah yo. Apa? Sal ngono ya. Oh, musibah. Iya rumah sakit waras-arasan biasane nggawa 20.000 nggo 10.000 iki mbrebeg iku Ketip kuwi to? mah bundeng aku suasane. Iki ning aku wis iki wis ketwingi ngono wis dipeseni lho. Mene piye? Vokalisnya rada gelem medun. Sapa? Kuwi. Oh ana Irul, ana Manusane. Wah, ana Upi, ana Wis penak-penak nang dhuwur penak-penak nyanyi kok kon joget Lokman. Wah, sono kuwi cah anyar kuwi. Alah, Mak Endang iki menyindir. Mak Endang menyindir mingan. Anyar wae kemethak ngono kok kuwi kok. Wah, cara duntek Nggih, ngono kok. menyindir niku Mak Endang niku. Pak Gus. mak nek aku rungkuman lah wis biasa Sing putih ya loro. Sing lah iki nggih Ayo kuwi. Alah menyindir Mak Endang iki ngoten. Nek iki pakanane mik, nek pakanane lulang. Sik. Rupane Lukman koyo arep mati ya. Apa? Alah, mboten ngasih lu ora kok kuwi kok. Apa meneh to, Mak? Kae to, Mak wis muni iki. Piye? Apa meneh to, Mak? Kowe melu supitan masal po? Heeh. Melu supitan masal po ora sithik? Sithik. Delok. Aja ono. Sithik nek. Aja, Mak. Betot munggah lah. Rasa. Gah wis ndek bojo kok. Aku arep munggah dhewe. Mike botol. Coba, Mak. Wis mak edang meneh dhuwur. Kowe gak ngono sik. Kowe linggah kono. Timpa sing apik iki cekele Mike. Ya wis. Iya, Mak.
Mas hijau. Ini Kepang teneng-eneng. ngono. Ojan luasana teguh iki. Ono kepang deneng-eneng, kowe numpang durung keneng ngono Mas. Dong. Blawur. Siap. Bengi iki arep subuhan barang. Lagune apa Pak Gur? Lagune golek ngelmu nang gedogan. Heeh. Sedogan. Iki gedogan ya nek gedogan iki jarane kadang jaran. Sedogan. Wah, senengane nyodok karo degan. Sedok-gan. Dadine apik-apik piantun kene. Dogane jare mandegani dadi apik-apik bocahe dadi muslim-muslimate iso pinter ngaji. Ora kaya tukane endang, wah. Kuwi double garjan ya. Heeh. Kuwi biyen mancengke kok kuwi kok. Iya. Yo, ilmu iku kok suara mikir kok rada nganu. Ngalamu iku ayu kaya widodari. Urip mulya kaya dok suari. Urip mulya kaya dok suari. Yen catur rantane mari yen turuk uga swarga milangkari yen turuk uga swarga milangkari kalmu iku ayu kaya widodari urip mulya kaya dok suari urip mulya kaya dok suari yen catur rakane mari yen turuk munggah swarga milangkari yen turuk munggah swarga milangkari Main dong. Apa? Apa, Mak? Hah, apa? Ya. Wajib kae lanang wadon luru ilmu. Wajib kae lanang wadon luru ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Wajib ngangin lanang wadon luru ilmu. Wajib ngangin lanang wadon luru ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Rapiku asale agawe anak. Rapiku asale agawe anak. Kita mengsunat nulungi bareng sembahyang. Kita mengsunat nulungi bareng sembahyang. Nulungi bareng sembahyang. Nabiku asale agawe Nabiku asale agawe Marep maju. Apa lagu nih? Uang tuwek-tuwek. Oh, bener.
Oh iki Mak Endang sare nyanyi kok. Mak Endang ro teguh sik nyanyi. Ya go. Tuwek. Apa Mak? Mak. Lagune apa? Lagune napa niki? Manut. Apa? Lisur Bu. Ngono kae. Apa? Oh, lu meeting asmara, Mas. Lu meeting asmara jebule nek lek isih werengi. Oh, sana. Sik tak buka kitab. Lali iku. Iya. Apa nih sing? Loro keju-keju ndra, Pak Go. Loro keju-keju. Lingser wangi sepi turu iso Payon. Mas Subi, di parani Pak Edan ya Mas Subi. Apa? Nih Pak Edan nih.
Ya. Ya. Masa ayu-ayu kan duduk sumur. Apa tau mak? Kalau aku ki ngemangin jenengan malah langsung salahke. Ayo, petut. Ah, plep. Mesake wasine. Iya. Bugai. Milai cah cilik. Celutak. Ben iso gobari mboke ngono. Uang tua. Oke. Destu iki lho, Mak. Masuk ini yo. Uang. Ya yang fandi ronce kambang. Wakin nemu dia kumilan loco sirong. Ega nego diturun lawe pakerate. Ayo fandi ronce kambang. Wakin nemu dia kumilan loco sirong. Ega nego diturun lawe pakerate. Napa to Pak Go? Apa? Oh, jaluke alon. Ya baleni yo. Ya ilwan diro ronce kambang. Wakin mupya kumilan ojo sira mega miturut lawe pangeran. Ya Irfan Sare jaluk alon. Iya to. Alon wis turuti alon. Ngadeg. Kene ngadeg. Ngadeg kok. Heeh, kok joget dhewe, Mbak. Heeh. Mak. Maeda. Yuk. Oke. Irul karo Doni iki urung iki. Irul karo Doni. Heeh. Mas Irul ayo ceret medhun. Iya iki Mas Irul. Prai, ayo. Aku lah iku wae, ligo wae. Nah, sip. Ligo wae ra aku. Ligo wae. Ligo ra aku. Piye, Mak? Ligo wae ra aku. Aku ora iso joget aku. Rasa iso. Wis kok kene. Jebule. Beda. Lah, sering nate Mas Irul joget to nggih. Menawi Mas Irul purun joget. Ora iso joget aku. Tenan ora iso joget. Ano apa kowe te? Ano apa? Itu nopo? Hah? Sik. Pago. Pago, gelem medhun apa ora? Gelem medhun apa ora? Oke. Sik. Pi. Ah medhun apa ora? Aku. Aku nang kene wae. Kupinge nang dhuwur aku mak ngancani. Ngancani kula. Jare ro aku. Oke. Medhun pi. Ah medhun apa ora? Medhun apa? Medhun Medhun apa tak ambung? Nggih niku Mas Upin niku nggih. Arep milih medhun apa tak ambung?
Kene tak ambung ya kene lek wis. Ya medun no. Medun. Lek wis. Aku ra melu-melu lho Pi. Hei, jebule upira gelem medun ki nglinggohi kok ngene. Bisa ngubari. Setunggal kali tiga Sik, jebule kok ming ndok cecak kok ngene nggonmu pi. Bun ikut tiga cikap. Hop. Bun. Apa? Bengi iki ndang, aku entuk welingan. Heeh. Kowe kene Pak Jitu, Kapan? akanggokke. Ge apa? Eh, Ge apa? apres bego ndase kowe kuwi. Sik, kosek. Napa? Adi bego ndasku. Heeh. Ya tetep isa aji ndasku. Sok aku ndas menungso timbang kono ndas celeng. Kowe ora ngerti ndas celeng kowe. Ndas celeng iki kok nolak apa wae? Nolak lembut, nolak tenun, nolak apa nek ndasmu? Ndasku ya nolak Nolak apa? anu. Wah. Anak kowe ming manuke kuku belok pencareng wecerok esok manuke manduk amarga waro 17 tahun 45 itulah hari. Iki mau manuke. Heeh. Kok iso dadi 17? Sing ndelok iki 17 ke atas. Aku ki rumah samu kae kok ngono kae. Wah, iki wis babon nangkrem. Padake jarang. Bun. Nggih mun tiga Yo. tiga mun. Nendi? Nggih. Iki. Go. Mafailaton. Yo. Ayo lek wis. Ora cengengesan. Mbah tak giwadal kowe malah. Para menungso. Marep rono wae, marep rono. Nanti. Marep maju. Ojo. Sak gelemku cangkem-cangkudhe. Aku nek mati kepiye nek arep maju. Aku arep mati modar ya luweh kok. Yen. Wong mati parane nondi? Kuburan. Ora ngandel. Ambok totoki. Awang mati kok malah gue masing mikul. Kalau Prago bakal yang kali orang ngerti. Usume kene ra dipikul. Heeh. Wong gledekan ana rodone kok. Nah, saiki kowe muni wong mati. Kene ngopo nek bayi kae lahir kok langsung metu rambute? Oke. Kene ngopo bayi lahir kok mesti metu rambute? Mergane nek napa? Nek napa? Mergane ndro-ndro ana tukang cukur. Ndokmu kuwi. In luntara wentaran. Kowe ekos luntur mau nang buri. Nggih. Yo, Ora kaya kok glewek napa to kowe iki, Le? in luntar tresnane.
Koyo mung sasire dhewe ora sambata biyene saben dina wong tansah mathuke main dong. Kok iso kok ngono to kuwi suarane iki. Yo, lanjut iki. Mun lanjut kemawon. Kita pemuda Indonesia. Yo, barisane itu. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia. Ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa berdajatnya di dalam dunia akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari kita bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa pun derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Moga-moga bisa masuk surga. Terus kan mengasih modal. Yo barisane 1 2 3 4. Ayo 1 2 ambune kowe mburi loro. Yo. Barisane 1 2 3 sampai 5. Ayo. Maju. Oh. Tinteke Mas. Yo. Kae ana kuntul. Aku tule mujer-mujer. Pak Endang lah suwe to Mas Sofi. Yo. Oke. Birahi. Apa iki lagu iki? Ya, tinteke. Yo. Sikro nayoko hangayai karya prakaryane praja kupragot sego cacat tali wondo manunggal setya dapyak tinona Sri Swaran Gumuro Samyo esok nyarasa ngestu padha rawuh sang sajuru-juru karya pakaryane kaca kupragot caca tali mondo manunggal setya dampyak tinona Sri Gumuro Samyo karsa ngestu padha rawuh sang sajuru-juru
Ratu Raton Segara Kidul Roro Kidul kang jumeneng ing Kraton Segara Kidul yuk ceritane koyang Jawi Suarane gawe geger nyolong sito ano mancancun tumandang wis dadi awu kobong gedhe jroning praja ceritane wayang Japati yen anomat ora wati gede Janto padha elingo entae sakati
Adek lu ngaku ra kecitra Klono sewandana raja muda ekono reksa siyaga yuda lawan raja raisisa masa pusakane mencodai samandiman rapat upos para kuposi karo alas roban iwa ora dekan soyo encok kita. Iya tuh. tung tak tung toh Kidul kae apa manuk kewa panganane apa onde jawa ayo para kanca taate ngadosa ben urip sareng ayam mulya Wes po, go piye kok teko mlebu.